pola yo. Blak-blakan ae iki lewonan. Waduh, kena rime. Yo, Ayo nek ngono nek Cepet nek. sepeda nek guling nek Waduh, don bodon iki. sepeda guling iki lho. Waduh, sakit. Aduh, begitu kita lorek. Aduh. Sing kena nek. Waduh, peda kali. Ngawur. Don bodon. Oh ya sip, oke. Ondan. Ayo tulungi rek, tarik rek. Ya apa? Tarik. Iki nyantol iki. Iki angkat no jaris. Loro. Oh, mutik iso barang. Ora ngono ayo rek. Alona. Oh, kan pola. Oh. Jadi Pak Non. Ya lah rek. Oh, lakaran nek iku. Musondokan blak-blakan galugalan baru-baruan. Ora apa-apa kene. Oke, nah syukur aduh. Pokoknya mencret iki. Goleng ngono. Pokokku pisan iki. Oh, Dondi Pak De. Jadi mau nyerang Arit ke Tenan Tegal. Kesusun dah. Turun aku. Iya pengarah Jawa mari tiba. Perpongkoran wis mangles to kabeh. Oh, Guys, waduh, sakit dulu. Ya, cap kaki 3 iki kudu. Wis minggu-minggu. Kalau prei nang Dura diceluk ngongkon menakno tegalane. Lah iki umur piro iki tegalan iki? Urus yo kabeh ngene. Iki oleh dibabat lagi saja. Ya, boleh kesel rasane. Ati mange ngrijiki tegalan gak mono, ngrijiki pagere iki lak ketok api. Waduh, ngene isi. Uta lek iki. Kene Kok ditakoni apa? Benakno tegalan, wis tak benakno. Tak rapekno, ya pagermu iku tak rapekno. Ya aku pikir Pak De iki. Anjani aku. Bisa Pak De iki. Cekal dhisik. Ade. Kok kayak krungu abane Alek yo. Oh, lha iku. Golek katene rene aku tak singitan elek. Oh, goleki arek goleki. Aku tak singitan ae iku Alek iku. Lihat di sini Pak De. Ade. Iki kok pendele klopol iki. Guys. Maju tak kekesi arek iki. Ade. Apa sih? Baik Pak Rupade. Sama nih golek-golek mango. Malah sengidan ono kene mani. Sing ngomong rene sapa? Ngolek sampean aku. Kae sing ngomong rene sapa? Bener ono Tegal. Sing ngongkon rene awakmu iki. Ngongkon nyusul aku lho sapa sing ngongkon? Mas sampe cari sih mau. Dura ta? Iya. Hanya lek Dura mayak Dura. Lah iya. Lah Ngomong golek kuat ono. Golek mulung-mulung. Aku mana ditelepon. Kate nyusul aku kate lapus iki. Sama nih dinteni. Kate ini. Pantengan. Oh, latihan. Iya. Gak ngene lho. Ojo gelem awakmu alodi nyusul aku. Gak pantes lah. Lah apa Pak De? Lho. Iki kocok ono ngene lah. Iya. Ngene wis ditahan. Alodi sok gelem ngomong nyusul aku. Eman ta? Aku gak perlu deh pokoknya nyamuk nih. Dura ayak. Berarti telepon aku mah karepe ngomong Tegalan. Lah krunguku apa? Latihan. Lah aku kok nang Tegalan iki. Lah iya mau jare ngomongnya Latihan ngono.
krungu ngomong nang Tegalan kok mau ayak Duro iku kok. Waduh kon kok rulek anu ngono tak anu Duro iku. Gak mencel-mencel ngomongnya. Lah yo. Ayo wis. Gitu lagi. Yo tahu. Waduh. Cek tak delon. Lurus rek aku. Bapati lurus kaya ngono ya. Iki sampean nang sing babadi. Lo, lha te sopo lek kene yo. Tegal sapa? Ya mbok Tegal sopo iki. Lah ngono lha apa mesangan babadi? Lah te duran dhisik te duran. Riko. Loh, lah iki tak sopo? Ya ampun yang babati ngawur sampean. Waduh. Ya ayo wis latihan lek ngono. Sampean boleh mau aman ini. Ngomong-ngomong tani Kamu ditelepon krungu ibu nang Tegalan lek di kono latihan. Apa wae? Iki jenenge anu. Bukan. Iki lah. Ngapain lagi? Lho. Lah. Ngene. Kayak Siapa dia? Ya. apa? Kono. Rumah temen ya. Ambek sewu padhe yo. Ame sewu. Ambek sewu. Gak bisa sewu aku. Ya ambek 3000 padhe. Ya. Apa-apa? Iki koplek juga padhe. Kopi apa? Oh iya. Kopi ya. Goblok apa kopi ya? Koplok. Sing Kopi ya. Apa aja kopi aku iki? Siapa dia? Ambek 3000 yo. Lho, apa iki? Wah. Lho. Beda wes. Oh, hai, ngono iki ya. Iki kaya ngene. Ya, ya. Iki sing gawa ngene. Heeh. Koplek ta no. Ya, terus Sing iki ngene. heeh. Coket-coket. Iki. Iku, kayak tendek iku. Hai. Ayo amerono. Didodono Adura ya? Iya, iya. Wanyane mak ya Adura. Lah yo. Ngomong ngene lho. Dikalungno ngene. Iya. Kayak wong gendeng aku. Lah yo, ora apa-apa deh. Enggak, iku cari yo. Ale kudu suwe temen iku lho. Ora apa kon nyusul Pak D. Teko ini. Delok aja ngkapi. Makire nak asit dong ya cek lupa tongku. Ayo mboro. Kemarin buat telepon borong. Jadi itu latihan. Ulang Pak D mbek Alek gue tegan ro. Kok suwe men rambutnya begini. Ben, muskon wis mang ora diangkat. Yo mbo lek jare sampean golek tekan kate tekani sapa sing kate dijopo ngono. Iso menek tak kirani arek iki. Oh, mbo arek. Dia iso mana yo. Oh ya tak buka. Pande karo menek. Aduh, iku apa aja jare? Cepot iki kula ucul. Oh iya iya. Tak lucu le ucul iki. Melayu dhewe-dhewe iki paling. Lah iki kan jen rodok bengkong iki jare. Iya, bengkong. Kak sih iki. Mosok kerdak sik. Sik cekak jane sih. Lho. Teken ni cari. Bodoh cari sih ya. Cari sik kerdak iki pokong tak kasih dote. Pokok banteng menclek kok. Ayo iki sok buntut iki wis. Jokete nyeseto paling kok. Sik tak talane wis jatuh ro. Wis jatuh iku jare. Ini wis. Iya. Arek-arek iki lho yo po sih, ndang. Cungu to. Hah? Cungu. Delok Delok. Oh, delok ngono ngomong cungu. Badan badan kayak jare sika. Oh, coba nih sing kate Cungu malah cungu ya. Oh, cungu ngono lho. Bayang ngono iki jare. Ya boleh enggak, Bre? Ya kok biasa ae. Loh, malah kok dodol tape. Teh sate. Loh, sate. Tape. Kawon opo iki? Rom. Ora arek jaris. Aduh, Pak Dede Pak Nono. Mahkota dateng iki. Dia Pak Nono Mbak oleh kok. Wow, dia. Tahu. Tapi dia opo jadi. Aduh, bayang. Dia opo. Oleh teken. Ayo, Rek. Wei, ayo. Oh, gede kang gede. Tori po gede. Tuh pang sampah deh. Iki yo. Cepat. Ayo. Nanti. Bro. Kamu ya. Kemelinti. Apa begitu gua? Lakar.
mriki ku. Kok sing poso iku lho. Inti iku lho. Yo. Mriki ku. Ya bebek iku jenenge apa meri ya. Meri. Lah wong alo dikon nyusul jalan. Wae kabeh labung kabeh cokot nyamuk. Ngokong iki. Kon teleponmu ya apa sira? Nelpon ping pirang-pirang aku. Telepone kene. Krungune Tegalan. Jarene Alek latihan. Latihan. Aku Tegalan, tuas aku babati wager. Keliru sini Bapak Ade. Kayak apa Pak? Tekele wong lho. Teh padhe meri iku. Iya sisi endeman iku. Oh, don bodon iku. Engko aku sing dikira ngare. Krungune jarene Alek. Pagere sopo Mas babati wae? Lho yo karo. Sok mari ta rata-rono. Mari ngono dirangke. Lah aku kan gawe iki. Wah, iya kok ini. Itu apa ini? Kan kan koyo ngene, tekan yo pedhe ta. Lho, iku cocok gawe kandung iki. Gawe kandung. Lah terus Lho gawe kandung iki cocok iki. aku kasih Golek tadi. Iya lah. Jari latihan nggae kalung barang ya, Rek. Lho yo kalau kandunge banteng pelundung iki. Loh. Gatut kaca. Ade, Apa? foto iku lho ayo latihan. Apa digawe? Apir kok Cinderella. Cinderella apa model ngene iki? Pantengan iki, Rek. Iku, tapi tak jual yo. Masa nek bote. Si iki lho sik. Iki dicopot iki. Iki ane dicopot iki. Kene. Terus hati kene. Loh, wes iku gak usah. Waduh. Manyene metel iki. Wes, Gak sing ngirang ya? iya iku tak jual yo. Pasang Pak Ade, si kobong no. Ayo ora pasang ro. Oye, Ya aku barang tak mari masang ae. bopone kon masang pisan. Gimana iki apa sing di? Sing ngirang ae penak foto lurune. Kuali kontote dek buri. Sing ndi buntute? Kok buntute ngarep gak iso ya ro. Sing bolong. Potong iki. Lah Oh, iki. iki lho. Iki paling. Balik, putar. Iki Pak Ade. Ya. Engko sapa sing ndek kene iki, Ro? Pande. Oh, aku kok latihan mang aku ndek kene. Yo pracar dadi Terus banteng wede. Aku yo popo masuk ate dadi. mecut ngono ya. Iya ta yo ini popo. Iki. Wah, apik lah iku, Rek. Masuk iku. Iku Aris, sing apik, Riz. Wah ya iki Pak Ade. Aman. Oh, iya sih aku bagian kene ya. Aku iki bareng macet Pak Ade. Nah, Oh, Aku rono lho, Rek, ora iso lho aku. oh yo pokok. untuk kali ini iki. Lah ya kan latihan to iki. Iki nyekele Ndek, kene apa, Ndek? Ndi engko, Riz? Engko totono lho, Riz. Ya, aku tak totone engko sampean Ini, Pak Ade. mlebune. Iki pasang sik. Popo dul mentul engko Pade. Pak Ade coba Pak Ade. Apa iki? Golek tali Pak Ade. Oh, iya. Wah, wabot Rek. Waduh. Lho kok mendeli ngene, Rek? Apa Pade? Tali. Iki lho. Ya, Mendeli. Boleh merem Pade. Pancene ngene ya. Yo pengarangku lek kejumpak yo tipe ini ono banteng tipe Pade. Lah iki gak mbrebes mili ya, Lek. Melek tok ngene iki, Rek. Ini pen. Kaya iwak malah gak iso kedip. Yo, Wis mari, Ro. sik kurang satu Pade. Waduh, apa maneh iki? tali Pak Ade. Golek ucul Pak Ade. Oh iya, pandai. Kan anu tampar iki ae kah? Diapakno ae sih, Ro. Iki kurang satu iki Pade. Be kaki iki Pade. Dikelu ae. Dikelu opo dek. Nek iso melengkung. Aduh, medeni sungune iki nang aku iki. Iya, nyoncrong. Nyoncrong. Apa nyoncong? Nyoncrong ya sing ngene. Ngongor. Oh, Ngene. Heeh. Oh. Pancet ae malah ngene iki aku. Wis. Iki wis jatuh iki. Dulu jadi. tali tampar iki ae. Wis ngono ae, Rek. Ngono Pokoke wis. anu. Wong gawe latihan ae lho. Loh. Waduh, ate wis Ayo. turun-turun wis dadi. Ayo Pak Ade. Loh, Alek mana ndi, Riz? Ayo, Lek. Loh, iko. Oh, pindah kono ta? Mari kono Pak Ade. Lah iya. Ombol Pak Ade. Campur Alek iku.
Ayo. Jatuh iki. Ayo. Wis ta. Ayo. Wah, kok ado temen rek. Ayo Dek, ngatu Dek. Iki mantep yo iki yo. Ayo. Ayo. Joget ya. Ya boleh joget. Mundur kene lo, mundur kene. Sikile orang ngono ta lho, jungkel. Sikile mek ketengane ngene tok. Yo. Yo ngono. Sikile ngene. Sing kono ta. Sing ngene tok. Ngono. Sikile ngene-ngene. Tenan sih wong-wong iki wis ready kabeh, musik wis ready ora rene-rene. Endang cepetan. Iya. Gentane malah mau wis ready kabeh iki. Ayo. Iki omane ngene Suwitono yo. Yo tak. Iki tak kalapno temenan iki. Tran mari. Iya kono wis. Isuk. Wis. Ya. Ayo. Jalan. Tumpai kono, tumpai. Iki gak boleh kali. Sebagai Yen, Bang. turunan dari kebantengan iki. Wah, Ini siapa sing tadi banteng? Oleh. sing dadi banteng cek bantenge ae. Sing nyekel bantenge sapa? Wah. Iya bentar. Ayo, Lek. Duh. Sopo mlebu? Aku nang ngarep. Oh, sing joget. Iya. Aku sing mlebu. Yo pengarah. Ya, Lek. Aku. Temen njero Pak De. Sampeyan kan sesuai ambil pawak. Oh, iya. Putun sik. Kan gak lemu kan. Kok malah joget kok. Tadi ya, yang ngumpul. Ayo. Nek iki bawan sik. Iya. Gigine dipek. Sekarang bisa ya. Wis padeng suruh pandeng iki. Turun ora dhisik. Ayo. Niki angkat sik. Oh iya. Alamu mlebu. Aku musuh sandalan. Copot ae. Copot to. Oh ya, copot pisan lho. Copot. Kecuali kayak gopo. Walik. Suwe ora mlebu. Suwe ora bandengan. Bandengan ngene iki lali guys. Gini. Ini buri. Kok kene upload kok kono. Ini. Dicekel ae kene wis. Lek ocol ya penak. Sik, tak cekel. Apa tak camput. Ah, foto yo. Yo. Sik. Sing mburi iki sik. Mari, Mas Bore. Saya susah. Sik pit. Duduk. Iki apa iki? Wis salah iki. Aduh iki lho. Aduh. Burung apa-apa nyamuk. Musiknya belum ono. Musik urung muni. Mari kita udah Cepet. Aduh, lah iki terus ngene iki. Loh. Sing Ade kecantol e. Dorong wis kanap ngene. Wis kan. Oh, iki lho bener iki. Kurang arep Ade. Ini yo. Iya di ngono Ade. Iya Ade yo. Iya penak di ngono Ade. Aku kecepet. Kecepet. Duh, mosok jarene kene jare kudune kan Dik. Ngene jarene Aris. Tapi njaluk di tengah. Duh, mancane latihan yang sing ngene iki. Ya apa iki wis ah? Ayo Ade. Bisa Ade, siapa Ade? Siap ah. Oh, Ini ini musik iki. iki sikile sing ndek ngarep. Sing ndek ngarep sikile. Sikile sing ngarep iki sing kanan apa sing mburi? Sing mburi. Sing kanan apa sing kiri ndek ngarep dhisik iki? Cak karep yo. Arep Ade. Oh, ya wis. Bareng. Oh, ini. Yo, cak karep. Wis tak lakoni. Ini ya. Yo. Mas. Iki masale iki lho.
Seno kanan Pak De. Seno kanan Pak De. Awas. Minggir. Awas. Ayo, Mas Padeng. Ayo, Mas Padeng. Mas Aleki. Ayo. Kok meneng iki? Kok mati musiknya kok? Cek kudu iki musike. No battery. Please charge. Waduh, baterai nentai iki. Latihan durung mari baterai entek. Kuwi lho. Ini. Wis iki. Ini apa? Sik. Ayo. Mas Alek, ayo. Hei. Ampun, Bos. Ayo, Alek. No battery. Loh, Kalah kok. kok kalah pelan, Bro? Sik. Kenapa? Kenapa? Loh. Oh, kenapa, Dek? Ngelak. Wah, tinggi ngelak. Ayo mana? Ayo, latihan. Ayo, Bade. Apa pisan-pisan ku, Bade. Ayo. Ayo, Bade, ayo. Aduh, Pak Nong ini bandengane ono robone. Ono melayune. Aduh. Wis saiki. Iki Pak karapan Bade yo, sik. Ayo, kita siapno ayo. Bakat mang lapor oleh gak kalapan. Telu. Ayo. Loh. Loh. Oh. Nandi awake. Loh. Iki jase iki. Ada contohnya. Ya apa sih arek iki rek? Aduh. Iki karu-karuan iki. Ayo iki. Jase iki. Ayo jase. Ya apa sih rek? Lah iki kok selang-selangnya ini sore kabeh iki. Loh. Aduh. Lah ya apa sih rek lu? Asal. Ayo Pade. Aduh. Kesel sana saya. Ayo Pade. Loh, bokongnya Pade. Aduh. Lah iki selangnya ini sore kabeh iki nang ndi arek iki? Ayo Pade. Ayo deh. Awas zona Pade, mencolot Pade. Iya. Aduh. Selesai. Awas Pade. Ayo Pade. Terus Pade. Oke Pade. Buangnya Pade. Iya. Iya. Wah. Wah, diwinya nek. Lho ya apa sih iki, Man? Mangane kok enteng ngene-ngene. Wadah. Sange ucul. Yang ngono kuwi lho, Pade. Hebate banteng. Nasi ucul dhewe, awake joget dhewe. Oh, ngene kurang ajar. Oh, lah wong tuwa. Oh, ancere. Oh. Mas yo, kene kok. Boleh ngono.